Sugeng pepanggihan malih ing cariyos jagating lelembut. Ing riki kula badhe mbabar alaming lelembut kanthi ira-irahan gendruwo kebon gedang. Sugeng midhangetaken sarjana priya umur 35 taun awake wekel sarjana saben dinane kerjane nukang tegese agawe perabotan kayata kursi, meja, bupet, lemari lan sapinanggulane. Perabotan sing digawe biasane saka kayu jati utawa kayu mahoni. Dina Kemis kuwi sarjana kerja ning pabrik mebel panggonane dheweke golek upah. Biasane mangkat jam 7 esuk, mulih jam 4 sore. Nanging wis patang dina iki sarjana lembur lan mulih jam 12 bengi. Senajan awak krasa kesel nanging ati bungah. Sarjana kepikiran sesuk setu wayah bayaran mesti duwite entuk lumayan akeh, bisa kanggo nukokake sepatune Kunong anak barepe. Wis pirang wektu iki bocah umur 10 tahun kelas 4 SD kuwi ngersula sepatune sing wis mawol-mawol. Sepatu siji-sijine wis bola-bali disolake, tambalane saumbruk nanging jebol maneh. Aku kudu ditukokne sepatu, ngono penjaluke Kunong. Wengi kuwi nalika mulih bar sembayang Isya ning musala. Iya, mengko bapak tukokne, unine sarjana. Saiki aku isin dipoyoki kanca-kanca, jari sepatuku mangap kaya iwak njaluk mangan, Pak. Wis nang, mengko sedhiluk meneh bapakmu bakal nukok sepatu. Rasa dirungokno uni-uni kancamu iku. Supaya bojone sarjana melu ngeneng-eneng. Kunong malah nangis njur esuke emoh mlebu sekolah. Dadi sedih atine sarjana yen dheweke duwe duit, sapa to sing ora pengin nyenengake anak kaya nukokno sandangan, tas utawa sepatu anyar ben anak bunga. Nanging yen kondisine kaya ngene kudu kepriye? Kerja dadi tukang sing dibayar seminggu sepisan, asile mung cukup kanggo mangan lan nyukupi kabutuhan saben dinane bojo siji lan anak telu. Wis jam 11, sarjana karo Faris siap-siap arep mulih. Panggaweane wong loro kuwi nyervis meja kursi kayu jati sing arep dikirim menyang luar negeri wis kelar. Dene kancane liya sing bagian packing utawa bungkusi isi padha lembur, uga bagian angkat junjung utawa kontainer kudu lembur. Kaji Ripin juragane mau kondo yen kontainere kudu mangkat ing tengah wengi kuwi. Ya ngene iki yen wayah kontaineran kabeh sibuk saka tukang ngampelas tekan tukang kontaineran lembur kabeh. Enake yen lembur bayarane double, ditukokake sego padang lan omben-omben Coca-Cola utawa Sprite. Sarjana lan Faris misuh njur pamit karo koncone. Sakloron nuju parkiran, njupuk motore dhewe-dhewe. Faris omahe arah wetan, dene sarjana arah lor. Jarak gudang tempat kerjane tekan omahe sarjana lumayan adoh, ana nek 15 kilometeran. Yen numpak motor udakara setengah jam. Sarjana jalanke motore rada banter, wis udakara motor mlaku seprapat jam nalika sarjana ujug-ujug pengen nguyuh. Dheweke
ngedekake motore ning pinggir dalan ana kebon pisang. Sarjono nguyuh ning ngisore wit gedang. Pas arep balik ning motore, Sarjono kepikiran marang wit gedang sing wohe gede-gede kuwi lan wis madu mateng. Wit gedange benteyong kaya kabuten woh. Ana papat cacahe, wis mateng kabeh. Yen tak jupuk sak tundun ya ora apa-apa. Ngono pikirane Sarjono. Dheweke marani motor, buka bagasi. Ning kono ana arit gaman sing biasane digunakake nggo golek suket. Saliyane kerja nukang, Sarjono uga nyambi ngopeni wedhus dheweke tanggane. Wedhus diopeni kanthi cara bagi hasil. Yen wedhus manak, cempene dibagi antarane sing duwe lan sing ngopeni. Sarjono wis nggawa arit lan amang-amang arep negor tundun pisang. Nanging nembe wae Sarjono ngacungake arit nuju deboke wit gedang, dumadakan ana asep metu saka grumbulan wit gedang iku. Asep kuwi selak akeh njur saka kono metu makhluk raseksa sing gegirisi banget, gedhe dhuwur, pawakane ireng kebak wulu, matane mencereng, cangkeme mangap kaya arep ngemplok-ngemplok. Sarjono gugup, arit ucul saka genggeman, tiba ning lemah. Untung ora ngenani sikile. Sapa kowe? Sapa kowe? Si makhluk gegirisi ora jawab babar pisan. Si makhluk malah geguyu, suarane nyeremake lan gawe lara kupingi Sarjono. Ha. Sapa kowe? Makhluk gegirisi, aja ganggu aku. Ayo lunga. Sarjono ngoplok kami wedi. Dheweke pengen melayu sak banter-bantere. Agi-agi pengen numpak motore njur blesat geblas. Nanging Sarjono kaya ora duweni daya. Makhluk kang gegirisi iku katon tambah cedhak. Saking wedine Sarjono malah semaput. Isuk sadurunge subuh ana wong-wong sing arep ndherus wit karet ngliwati dalan kono, nemokake Sarjono sing semaput ning cedhak motore. Ana sawijining wong sing gugah Sarjono tangi saka semapute. Sampeyan sinten kok turun ning pinggir dalan? Aku Sarjono ngiling-iling kedadian ndek bengi. Dheweke nglirik kebon pisang. Aku dek bengi diweruhi makhluk medeni saka kebon kuwi. Wong sing nulungi Sarjono padha pandeng-pandengan karo kancane njur ngomong, sampeyan kaya mboten tiyang mriki nggih. Monggo enggal wangsul kemawon. Babagan makhluk kang gegirisi niku sampun kathah tiyang sing diweruhi. Makhluk kang gegirisi menika kabaripun pancen ditandur dening tiyang ingkang gadah kebon ben kebonipun aman saking gangguan tiyang sing gadah maksud Allah. Krungu kandhane wong-wong kuwi, Sarjono enggal-enggal nyetarter motore lunga ngeblas. Sarjono wis kapok, emoh maneh njupuk dhuwit liyan. Cukup sepisan nemoni makhluk kang gegirisi sing jebule gendruwo penunggon kebon gedang. Kartika Catur Pelita. Mekaten para pamirsa, pandemen waosipun pandemen cariyos alaming lembut kula wau sampun kula waos cariyos alaming lembut kanthi ira-irahan gendruwo kebon gedang. Mugi kemawon saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun rahayu ing pinanggih.